له أن يفعلها بتشهد واحد وله أن يفعلها بتشهدين. كصلاة تشهد واحد tak koyo terawih Muhammadiyah lho ngene. Iya to, Bi? Lho ben ro, nak ternyata kaifiyah Muhammadiyah sing terawih iku takbire ana ning I'anatut Thalibin syarahe Mu'in sing diwaca wong NU. Artinya oleh ana bentuk salat patang rakaat وله أن يفعلها بتشهد واحد. Paham? Lho, kula mboten bela Muhammadiyah mboten, artinya ngeten iki, artinya ya biasa mawon. Artinya sampean sing memang sing afdol dalam bentuk sholat memang kalau dua satu salam dua. Mungkin mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk dua rakaat satu napa? Salam. Tapi mboten krono kula NU, krono kula ngalim pun memang itu kula. Karena Nabi dawuh صلاة الليل مثنى مثنى. Memang Nabi dawuh nak sholat bengi apike dipotong dua dua. Lah, wong sing duwe Islam Kanjeng Nabi kok dalil ku atas sama NU malah lucu. Mana kula ketahui ku sampe ora tau dalil NU. Lah, sing duwe Islam Kanjeng Nabi mesti aku muni قال Rasulullah to dul dul. Ya wong dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil yo قال Rasulullah nu mantep. Menurut keputusan. Ngalim itu kan harus menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini, sebagai I'anah sendiri itu longgar. Kalau بتسليمة واحدة, ya dia boleh melakukan بتشهد. Paling tidak gini loh, ada surat sholat di mana gambaran أربع ركعات بتشهد واحد. Paham ya? Dan lucunya semua ulama darani tasyahud awal sholat zuhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama sunni darani tasyahud awal apa? Artinya sunat apa ciri dasar sunat? Oleh di sini ditinggal. Jadi cuma isen kiai ninggal tasyahud kan resiko. Darani lali kok sujud sahwi barang malah kesuwen. Kulo ngrasakno tenang. Misalnya kulo lho, kulo misalnya dikandani malaikat Jibril, hak wis esuk mlebu swarga, ini mboten tertarik, ini biasa mau. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaannya Allah. Kan dari Sengarang Hikam, manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya, إذا كنت كرسيا وعرشا وجنة ونارا وأفلاكا dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadis qudsi itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Ini rumah nonton hadis qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sahifahnya nanti. Dan sing nopo sing saged mau kitab bisa nyari sendiri. Nanti saya, Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu, mengalahkan saya. Maksudnya ngeten, maksudnya Pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah, nopo kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu manusia cek goblok. Paling bayangannya aku nak di mobil iso ning Malioboro, aku nak di duit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan, kan? Bumi mengangan kayak di mobil apa apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo duwe weteng di cangkem. Wong iso moro warung mergo ono bumi sing tempat berpijak dan sebagainya dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang untuk yang sudah jelas-jelas milik kamu. Ya. Kamu jangan sibuk, ya, mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu. Ini tuh terus. Lah, terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad, jasad kita ini kan misalnya, yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam syahadah itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah nopo roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu mati. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar dulu. Dari Siti Jenar, Wali Songo itu goblok, wong kok kon sholat. Sujud tuh nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul, lah sampean ilang, sampean seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae, mergo sing ono sampai kiamat napa? Lah nek nganggo andalan bathuk, sampean bathuk ilang, seksine iki. Ya ono Wali Songo sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus jadi dieksekusi, ra sido dadi wali, perkarane dene iku ngajarkan wahdatil napa? Wujud dengan teori-teori. Paham ya, ini kula terusaken. Wa zinata arsihi lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah, wa midada kalimati lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat Allah. Niki teng akhir tahun 2431 ya. Kulo nyuwun, pokoke hubungan kulo jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah, maha suci Allah. Pun namun dijero-jero, mun nengan. Makanya kalau kulo nyuwun nggih, misalnya konco-konco teng mriki sinten mawon sing nate maksiat, nate dosa, itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu, jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar, itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat, bukan takut sama Allah. Allah. Jadi makanya semua doa-doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampai supaya mustajab. Misalnya Robbi inni dzolamtu nafsi, ini yang ajaran Nabi ya, yang ada. Robbi inni dzolamtu nafsi, Robbi duh Pangeran ingsun, inni dzolamtu nafsi. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. Faghfirli, maka engkau maafkan kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih seneng bayangkan misalnya nak dosaku di sepuro, aku ning swarga nang kelon untuk widadari, bang. Iya. Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misalnya maksiate wis ngeloni wong, tekan di istighfari Pangeran kepengin di sepuro, engko nang ngeloni widadari, paham ya? Jadi dua kali pengelonan, paham. Cuma nyendung karepe tetep ngono. Misalnya Ruhin bodoni wong urusan makanan, urusan duit. Karepe di sepuro Pangeran kok ning swarga ben mangan terus, paham ya? Jadi dari mangan ke mangan, dari kelon ke kelon. Ya begitu maksudnya manusia. Padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah, niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen deh, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Ya, karena melukai aturan dasar apa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu napa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu, tekan saat seneng Pangeran kuwi swarga ya nuruti napa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga subhanakallahumma bihamdik. Sungguh maha suci engkau. Wa bihamdik, dengan segala pujian engkau. Terus wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih, ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran Hikam niku. Fa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasa'uhu afu rabbih. Menusa iku mau tak dermo. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengupurane Pangeran. Jadi kamane misalnya anggap aja kerajaan Pangeran gedung sing mewah kecor kok beton. Terus ana semut memakal. Ya Pangeran tenang aja, tenang bisa nyepur. Nakale semut tak ape sing mrebono gedung. Pencilaan kaya apa ora ngarah iso mrebono napa? Lah Pangeran nganggep nakale manusa nak nyepuro kaya semut memakal ning gedung. Mbok tenang di aerobik bedigasan. Nah dene nyepak takane malah sikile sing putung to. Logika mulai gambarno itu luar biasa. Fa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasa'uhu afu rabbih. Manusa kadare sepiro sing nganti di dosa sing ora iso disepuro Pangeran. Tapi walikane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon swarga selawase. Mulane ana cerita iki, cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai bayi ibadah atau maksiat. Walhasil intine cerita misalnya nganti 80 tahun. Mbek Pangeran dilebokno swarga. Kowe ora sebab tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Kula bener maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti pira umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal, mau 80 tahun. Ini swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulia liyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bune swarga tak kei fadhol, ora krana ngamale. Lah nek kowe krana ngamale, mau ngamal apa 80? Nangis ini. Mboten, Gusti. Kula tak niki yakin nek mlebu swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syaratnya. Ngamal kabeh tak hapus. Gak siap deh. Di neraka kira pikiran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya, kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Tak nakal-nakalnya manusia, paling durasi nakalnya kan 1 tahun. Kudunya di sisa neng neraka 1 tahun itu cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong soleh ya 1 tahun, durasi wong nakal misalnya satu. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener, nak mlebu neraka urusan adile Pangeran, mlebu swarga urusan fadhole Pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu gitu. Soleh 10, misalnya 80 tahun berarti swargane setahun. Nakal 80 tahun berarti nerakane 80 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan ya wes itu urusan fadl adile Pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah, yaitu diskusi. Gini pun Nabi nate dawuh innamal a'malu bin niat. Ngamal lu karek niat. Nah, itu ngendikan ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita-kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umurnya 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham ya? Ingin kita berarti ingin iman tanpa lah, baru kayak niat kepengen iman tanpa batas iki, ambek Pangeran diwales wargane tanpa batas. Iku ngendikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal, wong tukang nakal ngoten, pikirane bar ngrasakno iki, ngrasakno iki, pun antuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kok pengen terus. Nah, mulane nerakane kenapa? Terus iku jare ulama. Mergo kepingine yo nakal terus, enak terus. Lah wong soleh masuk kowe lah, ini soleh terus. Jadi, nah itu penjelasan ulama. Itu disebut kias. Itu disebut apa? Ya, sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ono Quran, ono hadis, ono ijma, apa? Ono kias. Karena kalau tidak ada kias, tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang soleh mau 80 tahun, swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun, nerakane selawase. Paham ya? Kan nggak ada yang bisa menjelaskan nanti kan tidak ada kias. Paham ya? Ini pentingnya kias. Terus dijelaskan oleh ulama, mergo wong mukmin sing soleh tentu ininya soleh terus. Sing sedang nakal, sing ra entuk hidayah itu kepingin nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok kecewa deh sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy enjoy saja. Mulane terus Pangeran mangkel. Lah nek wong mukmin sampai mati kan seneng. Umpama nangis itu nangisi, "Gusti, kula ora wis ra iso ngamal." Mulane ning gone mana kula iri, wong mukmin sing rodok sugih terus keluyuran terus. Misalnya di rute itu misalnya Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja, boleh-boleh tukang layar. Dari Pangeran itu bumi sing dilewati wong mukmin itu nak umum mati itu nangis. Kau nangisi wong iku nak liwat ning bumi iku eling Pangeran. Nah, bedino kelayapan misalnya Jogja, Jakarta, Jogja dia eling Pangeran terus, ayo untuk akeh bajaran. Jadi kita ini pirang-pirang kelayapan terus nak eling Pangeran terus. Tapi podo nak mati terus langsung nyatut ya wah. Loro lah. Jadi nak mak toat sing nyatet ya akeh. Nak maksiat ge sing nyatet akeh. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Iso ben nak wong nakal mati bumi wis mangkel. Pirang-pirang puluh tahun kowe ning gegerku ngurakani Pangeran. Aku kecewa, saiki ketangkep. Sampai bumi diperket. Sampai bumi apa? Nah, wong soleh jarene, "Aku kangen kowe tapi ra kesampean, saiki didekap." Cerita-cerita yang bono hadise. Ya, tapi padha kecepite. Repot. Tetep padha repot. Cek didekap, cek diketekel tetep padha napa? Repot. Ngono iku ora tambah manani tenanan, wis biasa mau. Pokoknya Pangeran itu ora iso digates. Ya, bukti nyata nggih ngoten. Manusia itu sering bodoh, misalnya kita bisa kerja terus nyongko untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulanya ketika Imam Ghazali, manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya roh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan, juga tidak kerja, juga tidak ikhtiar. Tapi Pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya, nopo? Paling enggak Pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene napa? Janin. Bayi dalam kandungan enggak bisa makan, ra iso ngopi kayak Ruhin. Tapi tetap untuk asupan apa energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi itu kan sudah kejepit bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering dengan وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. Termasuk ayatnya Pangeran apa أجنة في بطون apa أمهاتكم. Ketika kamu masih berupa janin في بطون apa? Karena itu ada unsur kudrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Ya, Rukin dikemuli karung mati. Padahal janin ini ono nyawanya minus berapa bulan? 4 bulan. Itu pirang bulan ini didekap. Ya udah baik. Cuma pas lahir nangis baru bapak Rukin kecewa. Waduh. Tirakat 9 bulan di bapak ini. Ada yang sadar kecewa. Tapi ora apa-apa kok diterangno meneh ya apik meneh. Mbun iki badhe niki kula terangno, kula damel kenangan. Kula sukani ijazah riwayat salat tasbih. Jadi saya nanti mungkin jenengan salat maghrib jamaah ora usah wiridan. Yes. Pas badhe salat maghrib kula mimpin, kula imami salat tasbih. Salat tasbih itu riwayatnya dari Sayyid Abbas. Termasuk spesial ya. Itu sholat spesial yang nanti dipandu saya ya, tapi kula wacana riyen sanad-sanad. Kula milih satu kitab sing mungkin aturannya jelas sing kula waca. Nomor itu awarane. Kula waca nggih mengke. Bismillahirrahmanirrahim. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه صلى الله عليه وسلم niku. Tiga baris saking قوله وصلاة التسبيح. Mohon kemaki. قال dawuh sapa Nabi للعباس بن عبد المطلب. Berarti dulure abahe. Abbas bin Abdul Muthalib dulure abahe sinten? Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi ngeten, ألا أعطيك، ألا أمنحك، ألا أعطيك, ana ta ora paring ingsun ka ing sira, ألا أمنحك. Ana ta ora maringi nikmat ingsun ka ing sira, ألا أحبوك, ana ta ora ngrubo-ngrubo ingsun, maksudnya mensanjung-sanjung ingsun ka ing sira. بشيء kelawan perkara. Iben ketok nak nabi ku nabi. Jadi ngekei wiridan sholat tasbih dari nabi, ya tak kei barang sing nyenengno, sing wis hebat tenan. Saiki kiai dilatih nyenengno wong nganggo dhuwit, ya repot. Payah. إذا أنت nalikane te sira فعلت nglakoni sira ing شيء, غفر mongko nyepuro sapa Allah لك maring sira ذنبك ing dosa sira. Jadi mangke salat tasbih muga-muga kados sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kabeh dosa disepuro أوله, dosa mulai awal. Pak Mustafa kusuk cilike bodhek وآخره. Mau cilik numpak trail, saiki bapak khusuk. Kulo wis curiga, ora ana khusuk dadakan aku wis. Mau sing anak kiai khusuke proses, masa sing anak kiai kok khusuk napa? Dadakan. Kulo nu pengalaman ya, itu tidak kena ditipu. أوله ing kawitane ذنب وآخره lan akhire قديمه dosa sing wis kawak وحديثه dosa sing anyar خطأه dosa sing ra jarak وعمده dosa sing napa? Jarak. سره dosa sing ra ketok. Tawane soleh tapi wedhik. Itu jenenge napa? سره, paham ya? وعلانيته dosa sing ketok. Sing ketok wae akeh meneh sing ra ketok. Pirang-pirang malah parah. Jadi Kanjeng Nabi nak gelem maca salat tasbih iku dosane disepuro أوله وآخره قديمه وحديثه خطأه وعلان. Lah kenapa tadi saya baca tentang tasbih? Ini ternyata nggih ngoten iki. Semua wiridan di sini itu nanti itu hampir nggak ada kata astagfirullah, tapi bentuknya membaca apa? Tasbih. Kulo tuh berkali-kali ngaji bilang, kulo sebagai ulama muni astagfirullah ora tau akeh, yo pelo. Karena memang astagfirullah itu ya bagus, kita istighfar itu bagus karena merasa salah. Tapi kadang keterusan. Nah, di sepuro mlebu swarga. Jadi misalnya kita bareng ngeloni wong ngrasa dosa. Engko di sepuro ya kepengen mlebu swarga kok kelon meneh. Paham? Iku lho sing mari perkara nek ada firwah. Jadi Pangeran itu tidak diskusi itu maksudnya, paham ya? Ternyata di sholat tasbih yang katanya Rasulullah dan sabda Rasulullah pasti benar, sing iso nyepuro dosa. Bentuknya ada yang astagfirullah. Bentuknya cuma nanti kalimat apa tas? Paham ya? Tapi sama tetep ini astagfirullah. Sampeyan ku ora usah anut kula, tak terang kok. Nganut itu butuh level, gitu, butuh apa? Level. Tapi kula terang. Satu sholat sing dijamin Nabi nyepuro dosa sing kawak, sing anyar, sing dhisik, sing saiki. Tapi tadi bentuk wiridnya itu semuanya bentuknya apa? Mulane Dzinnun ketika salah, gini ku dekne minggat ning segara tanpa perintah Pangeran. Pertama ya, لا إله إلا أنت سبحانك. Lagi muni إني كنت من الظالمين. Tapi pertama tetap لا إله إلا أنت سبحانك. Jadi ini sirine kenapa saya ngajarkan tasbih. Mergo niki awal tahun, akhir tahun kita tetap kepengen Pangeran nyepuro dosa napa أوله وآخره قديمه وحديثه خطأه وسره وعلا. Iki ngeten. تصلي salat sira أربع ركعات ing 4 rakaat. Nah, ini sing PR iki Misbah, mulane kula aturi niki. 4 rakaat iki rungokno mesti. Sing dadi perkara nak salat, nah Nabi nak dawuh ya nyakang. Salat 4 rakaat ini, Misbah, paham ya? Terus menjadi masalah fikih, 4 rakaat itu بتسليمة واحدة apa بتسليمتين. Nah, ulama sing kotok-kotok yang muni ngene. Ning dinggon jenenge salat 4 rakaat, iku ya salame loro. Dibantah. Lah nek salat duhur 4 rakaat tapi salame itu. Tapi tetap dipisah mbek tasyahud awal. Mulane terus jadi masalah. Memang padanan dalam Islam sholat 4 rakaat langsung tanpa salam dan tanpa tasyahud itu memang jarang terjadi. Sehingga rata-rata orang NU itu kalau ngeritik Muhammadiyah itu masalahnya itu ada 4 rakaat, salam satu dan tanpa tasyahud. Kalau dengan tasyahud kan ada padanannya sholat duhur, sholat isya. Itu makanya orang-orang NU gitu. Tapi saya sebagai mulai kecil di pesantren, kemudian saya contoh aku orang NU, orang Muhammadiyah, orang Islam, orang Islam ngalim. Pokoknya aku nak, lho tiang Muhammadiyah sing Bojonegoro sing ngaji kula kuwi ditakoki tiang, kamu Muhammadiyah ngaji sama Gus, orang Islam ngalim. Itu ada fanatik. Bahkan di Bojonegoro itu ada satu yayasan Muhammadiyah yang pakai FM saya. Begini, guys. Memang persis padanan gitu itu tidak ada karena Nabi sendiri dawuh صلاة الليل مثنى مثنى. Ini yang fikihnya rumah, yang ini yang fikihnya. Kalau sholat itu harus dua dua, dua diputus salam, dua diputus salam. Kalau langsung empat dipisah dengan tasyahud awal kayak sholat isya, sholat zuhur, sholat a. Tapi anehnya ulama itu menunjukkan nak ulama itu ya NU, orang Muhammadiyah. Ulama itu gue pas. Takon lagi Misbah, kabeh ulama dari terus awal itu sunat, paham gitu. Jadi Muhammadiyah yang tuh angin, kok ulama sunni lah darani tasyahud awal nopo sunat. Artinya ya oleh ditinggal sunat. Lah nek ditinggal lah persis Muhammadiyah terawih. Iku padha-padha 4 rakaat tanpa napa? Iki boten guyon nih. Iya to, nggih. Lho saya sing ngaji-ngaji fikih, tasyahud awal sunat apa wajib? Sunat. Kan ini fair, nggih. Karena saya ulama tadi, saya itu muslim alim, saya tak terang. Wong aku ngalim ku wajib ben wong ngerti. Mergo wong alim ngaku bodoh ya bodoh ini dosa, paham. Dari ngaku alim, wong alim ngaku alim dari sombong. Tapi ngaku bodoh ya bodoni. Gitu. Wong duwe dhuwit ngaku duwe dhuwit kadang syukur. Namun ora duwe dhuwit malah bodoni. Paham? Ya malah bodoni. Duwe dhuwit bener duwe dhuwit bodoni kok. Nah, bodoni manusia dosane sithik, bodoni Pangeran. Tak kei ide ngaku ora dari Pangeran. Kulo tak medeni bodoni Pangeran. Lho tak ilmu kok ngaku bodoh ra. Paham ya? Kulo mboten wedi bodoni jenengan, mesti bodoni Pangeran, mesti ilmu yo ora ngaku, paham ya? Kudu ngaku. Dan ini mulane kula ngaturi nggih Misbah jadi diskusi. Kalau yang fikih masalahnya, nah mriki takbire ngeten nggih Misbah teng kene anak 28 259. Kula waca mawon. Kula waca mawon. Niku mengke kula pedhet. وقال النووي في الأذكار عن ابن المبارك. Sing niku nggih Misbah. قوله وهي أربع ركعات بتسليمة أو تسليمتين. Sing pol bawah. قوله وهي. Pol ngisor. Sampun nggih Misbah, sing قوله وهي. وهي صلاة التسبيح أربع ركعات بتسليمة أو تسليمتين. Ya, Mas Abu, ya. قد تقدم في كلام الغزالي أنه إن صلاها نهارا فبتسليمة واحدة. Nak rino pantese iku salame sitok. Mergo rino iku kan wae dhuhur be asar. Dadi nak rino dikembaro dhuhur utawa apa? Asar. Mulane nak rino iku kesunatane فبتسليمة واحدة. وإن صلاها ليلا فبتسليمتين. Nak bengi kon rokaat-rokaat. وقال النووي في الأذكار فإن صلاها ليلا فأحب إلى أن يسلم من كل ركعتين. وإن صلاها نهارا فإن شاء سلم وإن شاء لم يسلم. Nah, niki. وعلى أنها بتسليمة واحدة. Umpama salat tasbih iku mok salame sitok. له أن يفعلها بتشهد واحد وله أن يفعلها بتشهدين. كصلاة الظهر. تشهد واحد tak koyo terawih Muhammadiyah lho mungkin. Iya to, Ki? Lho, ben ro, nak ternyata kefiah Muhammadiyah sing terawih iku takbire ana ning I'anatut Thalibin syarahe Mu'in sing diwaca wong NU. Artinya oleh ana bentuk salat patang rakaat وله أن يفعلها بتشهد واحد. Lho, kula mboten bela Muhammadiyah mboten, artinya ngeten, ya artinya ya biasa mawon. Artinya sampean sing NU, memang sing afdol dalam bentuk sholat memang kalau dua satu salam dua. Mungkin mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk dua rakaat satu napa? Salam. Tapi mboten krono kula NU, krono kula ngalim pun memang itu kula. Karena Nabi dawuh صلاة الليل مثنى مثنى. Memang Nabi dawuh nak sholat bengi apike dipotong dua dua. Lah, wong sing duwe Islam Kanjeng Nabi kok dalilku atas sama NU malah lucu. Mana kula ketahui ku sampe ora tau dalil NU. Lah, sing duwe Islam Kanjeng Nabi mesti aku muni قال رسول الله to dul dul. Ya wong dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil yo قال رسول الله mantep. Kok menurut keputusan. Ngalim itu kan harus menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini, sebagai I'anah sendiri itu longgar. Kalau بتسليمة واحدة, ya dia boleh melakukan بتشهد. Paling tidak gini loh, ada surat sholat di mana gambaran أربع ركعات بتشهد واحد. Paham ya? Dan lucunya semua ulama darani tasyahud awal sholat duhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama Sunni darani tasyahud awal apa? Artinya sunat apa ciri dasar sunat? Oleh di sini. Jadi cuma izin kiai ninggal tasyahud kan resiko. Darani lali kok sujud sahwi barang malah kesuwen. Mana kula niku Muharram itu kode bojo kula. Dek, aku kepikiran, tahun baru ini aku kepikiran kok kepengen jadi imam sholat kadang-kadang. Moga aku mulai mondok teng Sarang, mulai darani ngalim nganti saiki urung tau imam sholat. Kula niku ya akeh sing janggal. Makanya masjid gen kula niku bingung ngadepi kula. Nek Gus Pak kalau masjid iki, mondok dhewe diterang imam iki. Aku kula wingi niku dikai kesempatan kan ya wonten kiai-kiai kumpulan kula kan mau Hasan. Mereka adatnya nak kiai ngalim tetep bagian ngandani, dadi ora enak lah. Ra imam lah pakai bagian ngandani. Ini kula omong. Kenapa saya tidak jadi imam di beberapa tempat? Kulo suara sekali. Mungkin begini ini aneh, teman. Kulo kok ngimam terpaksa. Karena di Imam Mustafa ada ikhlas. Soleh anyaran ae. Soleh anyaran langsung seru deh. Soleh modelnya terus seru. Wah. Jadi ngeten. Kenapa saya jarang imam? Ini ono sirine. Sirine ngeten. Ketika era fikih dulu sekitar tahun 300 Hijriah. Paham ya, Pak? Itu ada keangkuhan fuqaha. Di mana kalau ada imam nggak memenuhi syarat rukun, itu nggak gelem jadi makmum. Itu menjadi firqah tersendiri. Sehingga banyak firqah-firqah yang sekarang pun masih ada mau makmum wong sing ora sejen. Sekarang juga banyak kelompok tertentu ya gitu ada kata lah. Misalnya berjamaah ning wong, beda kelompok ra gelem mak. Bahkan terang-terangan ning kono jamaah lah nggih jamaah dhewe moh dadi napa? Makmum. Mergo yakin imame kan. Lah, kula nu kepengin nunjukno ning umat, kayak aku ngalim lafal Quran lah iku pokoke makmum sapa gelem. Bahkan kula nate makmum wong sing macane Fatihah ya ora bener, rukuk sujude ya ora bener, tak Gus salate rasa ya dene rasa nak Gus ta. Masa Pangeran mentol ora ngetano salate wong alim ae mending. Aku ya penak ya. Nah, dekne mungkin merasa untuk salate salah, tapi aku tetap sah. Ya, tapi jenengan makmum dekne, nah dekne rasa katut rasa. Lho kok main katut-katut. Ana hukum main katut-katutan. Penak oleh teror hukum katut-katutan. Aku sholat mau kontrakku ya mbek pangeran dhewe. Jadi aku duwe hubungan khusus mbek pangeran. Tapi jenengan makmum dene ya, makmum dene ngene lho maksudnya. Aku ngadeg anut dekne, rukuk anut dekne. Tapi masa aku takoki, nak batal ya anut dekne ya. Nah itu ada di fikih-fikih yang takbir-takbir syarah. Sebetulnya setiap makmum itu dengan sendirinya mentaklekkan sah tidaknya anut itu nak pancen kono wis batal otomatis mufarokoh. Karena maksudnya anut imam kan nak imamnya bener ya anut, nak batal otomatis mufarokoh. Karena tidak mungkin batale imam duwe efek ning batale makmum. Dene tak takoki, misalnya saiki nak kowe pancen nak imamnya batal, makmum batal, misalnya imamnya tengah-tengah sholat ngentut, apa otomatis makmumnya batal? Ya boten batal, Gus. Ya mufarokoh niat sholat dhewean. Ya aku mufarokoh rasa mbok warai to, suhune to. Jadi aku wis iso maca indikasi nek imame bener-bener ra iso dibela, bener batal. Aku wis mufarokoh, kowe rong mufarokoh ora zaman ngaji mbek aku lho, omong. Malah usah iku elingno. Nggak untuk teladan bahwa supaya ulama itu tidak harus ideal ngimami, supaya jadi teladan ulama udah tahu itu. Kalau nanti tanggal tiga kiai, lho Gus, aku wong alim kudu kok ngarep. Eh maksudnya kok ngarep ngene lho, nak sing dadi imam yo kok ngarep, nak sing ora dadi imam kok ngarep latihan ikhlas. Dadi ora kabeh wong alim mesti kok ngarep. Kok ngarep latihan ikhlas to. Si wong alim kudu kok ngarep, termasuk di awal ikhlas iku kudu kok ngarep, ora ambisi terus imam ya. Iku yo kok ngarep jenenge kamu. Iya bener, lah yo iku jenenge kok ngarep. Jadi wong alim pancen kudu kok ngarep, tapi ora kudu bentuke dadi imam salat juga kok ngarep nglatih ikhlas. Masuk ikhlas jadi imam yo kena ora yo napa? Itu sirine. Dan nah, ketika tahun 300 itu kemudian banyak ulama sekali berimam Nawawi yang paling populer di fikih, itu beliau sekitar 667. Itu nak sholat makmum. Ditanya, kenapa Imam Nawawi makmum? Aku jago kestabilan. Ben wong roh kabeh. Nah, Nabi nate dawuh صلوا خلف من قال لا إله إلا. Jadi Nabi piyambak zaman sugeng tarife dadi imam pokoke wong iku maca لا إله. Ketika era fikih tarife imam akeh. Kudu macane fase ngene-ngene. Sajane wong ngono-ngono iku ora nuruti tarif. Syaratnya sing cocok. Nyatane sing netepi syarat ini ra cocok tetep grem. Mari kula sering maca, ana wong iktikaf ning masjid atek nangis, mesti ra pengurus takmir. Nah, pengurus takmir ora iso nangis, roh dene saling curiga antar pengurus. Duwe masjid ora digunakno sesuai isu sana sih. Mana kesunatan itikaf aja masjid ning daerah dhewe-dhewe minggat enak itikaf. Nah ning daerahmu roh tukarane, Pak. Lan pengurus takmir sering dolan dengan kula. Gus, carane nak miri masjid ya, pokoke kena itikaf nang masjid. Yo nak kowe mikir masjid ini. Kena itikaf ning kene kira tenang ora tukarane ya. Mulane ora ono nek seneng itikaf ning masjid, yen gedene pengurus ning kono ora tukarane. Sing itikaf wong liya jamaah tabligh ora tukarane tenang ae. Lho nak sing asli masjid kono nak ape tenang lho. Ape itikaf awal misalnya curiga iku nang curiga dadi imam. Misalnya teko awal dicurigai kepengen dadi kok teko guri dari kiai kok tekane. Paham ya? Ingkang punya pondok kanggutan sinten? Pak Madun, Pak Madun, Pak Jadi itu memang masalah. Sebab itu ulama itu harus mencontohkan صلوا خلف من قال لا إله. Orang itu harus berbesar hati gelem makmum pada siapa saja. Ya. صلوا خلف من قال لا إله إلا. Sehingga jangan kayak kelompok tertentu wis teko ning masjid wis ana jamaah tetep be jamaah dhewe mergo yakin imame gak sah. Itu keangkuhan. Cara kula napa? Ampun. Jadi kula niku menghimbau betul ya harus ada yang kayak saya. Kalau sampai suatu saat mungkin digelem jadi imam. Tapi selama ini saya menganggap ijtihad seorang ulama mau jadi makmum harus jadi pelajaran. Biar tidak ada Karena sampean kan ora tidak jadi imam wis ora usah gelem ya wis ora dadi imam. Jadi gak usah menolak wis ora dadi imam. Ora ono sing nawani. Wis ora ono sing napa? Ora ono sing nawani. Nah, terus nomor kedua ngeten. Kabeh ulama itu mesti duwe aneh. Termasuk kula. Lah iku aneh ulama ora iso diajar masyarakat. Ibnu Abbas wali malime sahabat sama tadi. Nak sholat tuh cepet ora karuan. Jadi cara dadi imam ora karu-karuan. Ulama gede kok salate cukup ditakoki. Kenapa? Kenapa nak sholat cepet? Nyelip setan. Jadi bayangannya gini loh. Ibnu Abbas ya cerdas. Setan lagi tata-tata godo. Setan lagi tata-tata godo. Jebule wong wis bar. Wah, ya repot. Ibnu Abbas lho iku tenan dhewe Ibnu aku lagi masalah iku birang. Setan kalau kembali ape godol lah kan yo persiapan. Jebule tidak godol wis apa? Apa kok kadung kita atep. Aku lagi girap terus yo lama narane tak kira opo. Alim-alim sahabat berapa? Nak sholat cepet ra karuan. Alasannya nyelip. Lha iku jare sing nyara-nyarain go setan lagi toto-toto pe godho. Wis masih to godho. Wong apa? Lah kula termasuk ulama. Kula kuwatir hak ulama kula niku kumat. Dan itu tidak baik untuk umat, tidak baik. Saya sadar untuk umat tidak baik. Lah niku kiai-kiai tak critani niku guyu ora barbar wae. Aku nak sholat itu gak pojok gurih sama tak cilik-cilik. Ya, tapi ingin tuh, tapi masyarakat tetap baik. Wong nak ngalim tetap dihormati. Ya tetap nggak ada apa-apa. Artinya kita ya legowo, tidak ada apa-apa. Gua mulai riyen teng Sarang lu ketua ma'arif, ketua pendidikan. Ini betul nanti gimana? Sebetulnya semua ulama itu punya ciri-cirinya tadi. Cobalah jangan angkuh. Kita melatih tawadu. Kadang ning masjid-masjid desa ku repot, nah ora waris, ora oleh ngimami, nah ora macane ora bener, terutama masalah waris. Mosok Nabi dawuh, syarat imam masjid kudu warise sing makofno ono tak syarat ngono. Lah ora ono.